Tumrap panjenengan ingkang remen dateng kuliner, mbok bilih sampun kulino dateng jalur Gasa ing Kampung Ramadan Nitian, Kota Yogyakarta. Mboten kados jalur Gasa ing Timur Tengah, jalur Gasa menika inggih aman kangge sadean lan ugi blonjo maneka kuliner. Jalur Gasa kasebat inggih cekakan saking jajanan lauk sayur, gubuk, asar serba ada. Watawis 300 bakul dasaraken daganganipun dateng margi ingkang panjangipun watawis 2 kilometer menika. Menu kuliner ingkang dipundhasaraken inggih maneka warni, salah satunggalipun inggih menika kentang puntir ingkang dipundamel mawi piranti mirunggan kanthi bumbu balado pedes ngantos barbeque. Dene reginipun Rp1.000. Pakai alat. Alat khusus. Dibuat sendiri atau? Buat sendiri alatnya. Ini rasanya apa aja? Ada keju, balado sama barbeque. Kenapa harus kentang ulir ya? Ya pengen aja, biar unik. Beda dari yang lain. Kejawi tetedan ugi cumawis maneka jenis unjuan. Salah satunggalipun unjuan kang dipun racik saking sarwa duren. Pramila mboten mokal menawi bebadanipun para bakul sakdanguning Ramadan menika tikel, awit saged pajeng antawis 100 ngantos 200 gelas. Sini udah 3 kali. Dan kenapa pilih es ini tadi? Karena enak. Esnya terbuat dari apa aja sih? Terbuat dari cendol, susu, sama durian. Oke, emang sering belinya? Sering sih. Menawi panjenengan kepingin buktiaken regengipun jalur Gasa, sumangga dateng ing Jalan Sorogenen, Kampung Nitian, ing wulan siam sak mangke, wiwit saking jam sekawan sonten ngantos wanci buka siam. Hari Atmaja, Jogja TV.